Ketemu Bupalo terus. Wah, nggih. Panggah Bupalo ya. Kondang. Kondang pomne sing ireng dhewe kok Malika ya kondang ora nek. Pokoke kabeh dijajah to. Lor kidul wetan kulon kabeh. Ya sing ireng ki wong loro kowe kuwi lho, mak tunjuk-tunjuk wae. Bener sing iki. Oh iya. Iki juragane sik dhuwur kono kae. Iki ning berbah ngono kuwi lho, Mbak. Oh. Pabrik rokok kuwi. Ji dibacut napa cari Cak? Oh, not. Ya, dibajutke Mas. Monggo. Puspitolono. Nolo. Kok jelebrebet. Ada racet ya. Titik Oke, boleh kok.
sampun iki setunggal lakon Puspitono lo. Oh, kembali ke laptop. Nggih. Ditarik napa lanjut, Pak? Dilang sik ya Mas. Dilangi. Oh, Oh, dilanjut. Dilanjut teman-teman. Ayo, Yo musik apa? lagi. Sing kira-kira Lanjut, lo marai- lanjut. Hah? Nomor luntur. Yo. Luntur lu. Aku sih gampang. Aku sih mau ya. Yo. Piye oke sih ono sing jaluk luntur, ono sing Ono jaluk sing jembatan merah. Waduh. Jembatan merah. Ono sing jaluk Apa mau makanya? Februari janji setia boleh yuk semuanya yuk. Kowe wae tapi Saketawu. Kuwi genep pira Jan? Genep pira? genep Iku perange mbok kuwi dhewe medeni gimana? bocah ngono lho. Lah 10 teles Medeni teles bocah. siji. Oh iya, rapopo aku ya apa? Apa kuwi? Ayo. Asal. Aduh.
Haro. Heis. Jarak garing disampir omahe jarang ngapir timun sing garane. kaya bangun negarane Yo. Hos. Mlaku ngetan bali ngulon apa setyane kelakon ayo ho a yo a o yo ho a ane hoi yo. Oh. Ayo. Bapak-bapak pelan-pelan ya, napas tua. Ingat, napas tua. Ya. Hoi. Yo. Oh. WGR. Yos. Ayo. WGR.
yo yo. Ayo Dra, napasnya diatur Dra. Hei, naik tuh, ya. Beri, beri, beri. Tuh. Ya. Hus. Ah, hu, ah. Yo. Yo. Ah. Oh. Oh iya. Yos. Ayo. Ayo Ri. Yo. Aku. Yo. Ah. Oh. Os. Oh iya. Oh. Aku. Oh iya. Aku. Jos. Hoi. Ah. Oh ayo. Dos. Ya oh hoi. Gerak ketek ah. Oi. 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 Albo. Ya, wis entek ya kita. Wis entek.